Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin, kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug ku ana keterangan carane njimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irot tak iso. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlisus zanadiqah. Iku diblesekno ana paham napa? Zintik. Iku ora tau roh kaya permainan nganti ngono. Mane wong alim-alim kudu konsensus. Mergo nek ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblesek. Diblesekno disusup. Nah, jadi mulane roh kudu. Mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa ma kafara Sulaimanu walakinnas syayatina kafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham gitu. Jadi ngono. Akhirnya Nabi Muhammad ngekei penjelasan tiyang Yahudi, hakikate Sulaiman itu gak tukang sihir. Tapi ana dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursine sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati, pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan, dianggap karangane sinten? Sulaiman. Nah, mulane terus Nabi Muhammad nanti nangket jin ifrit teng Medina. Nabi Muhammad saking semangate mergo dekne salat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok tak cancang sesuk ben dienggo dolanan cah cilik-cilik Medina. Mulane jare ulama ndolakno cah cilik iku sunat, mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk dienggo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene pak napa saka masjid napa? Medina. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahlil Madinah ben sesuk dienggo dolanan cah cilik-cilik. Mulane kan cah cilik udah kayak dolanan zaman pleter ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan napa? Dolanan wae jajan yo jajan. Aja cah cilik kon irit. Aneh-aneh. Wes kula ora seneng ajaran ngoten niku, ajaran sesat niku. Bapak era irit tuh anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros iku barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wis. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah nek sing tuwek. Aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit perkara jare yal abubi hilmanu ahlil Madinah. Ben dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel. Fadzakartu qaula akhi Sulaiman, aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim min ba'di. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal nguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifrite dicollo be Nabi.